Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangan tomat karo celorot, sing jawab salam semangat dosane melorot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing sami semangat jawab uluk salam kula dongake mangke dugi dalem entuk duit 8 juta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satid wal ustadzah ingkang tansah kula hormati nun ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Ahmad Fadoli Abdul Aziz ingkang tansah kula hormati nun ingkang tansah kula ta'zimi. Wabila khos dumateng akhinal kiram Rama Kyai Haji Ahmad Zainuddin ingkang tansah kula hormati nun ingkang kula taati. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Muhammad Lutfi Rahman selaku pengasuh pondok pesantren Al Ansori Putra Tulus Rejo ingkang tansah kula hormati nun ingkang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabila khos dumateng panjenenganipun Ibu Nyai Hajah Siti Fatimah Masrur selaku pengasuh pondok pesantren Al Ansori Putri Tulus Rejo ingkang tansah kula hormati nun ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabila khos dumateng akhinal kiram Rama Kyai Haji Syarif Jauhari, Rama Kyai Ahmad Jamhari, Rama Kyai Haji Abdul Latif so Ibu Nyai Siti Mutiah pengasuh Majelis Taklim Riyadhus Shalihin Tulus Rejo, Bapak Haji Abdul Rahim ingkang tansah kula hormati nun ingkang kawula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabila khos dumateng sedaya para Rama Kyai, para Bapak Kyai, para Ustad wonten Tulus Rejo ingkang boten saged dalam sopat asma karimipun saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kala pundi-pundi ingkang kula taati nun ingkang dahaki hormatan dumateng forum komunikasi pimpinan kecamatan Gerabag. Wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Eko Setyo Husodo MM selaku camat kecamatan Gerabag ingkang tansah kula hormati nun ingkang tansah kula mulyakaken tesing agem seragam kondur dinas niki langsung pinarak wonten ing Tulus Rejo. Matur nuwun sangat Bapak Camat. Wabila khos dumateng panjenenganipun Ibu AKP Diah Ayu Ida Nur Santi SH selaku Kapolsek dari sektor Kecamatan Gerabag beserta anggota ingkang kula hormati. Wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Kapten Infanteri Budi Arifianto selaku dan Ramil saking Koramil Kecamatan Gerabag beserta anggota ingkang kula hormati. Wabila khos dumateng sedaya para pangemban-pengembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah Desa Tulus Rejo. Wabila khos dumateng Bapak Haji Abdul Rahim selaku Kepala Desa Tulus Rejo beserta Ketua Tim Penggerak PKK ugi sapunggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua LKMD, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kadus, sedaya aparatur pemerintah Desa Tulus Rejo ingkang tansah kula hormati. Wabila khos dumateng kelompok cilik melu ngaji
dumateng ketua panitia penyelenggara panjenenganipun Bapak Wawan Kurniawan Kadus 1 Tulus Rejo dan seluruh wali santri Majelis Ta'lim Riyadhus Shalihin. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge sedaya keluarga besar Majelis Ta'lim Riyadhus Shalihin. Mudah-mudahan sedaya wali santri, santri putra, santri putri, khatimin khatimat Riyadhus Shalihin dados dzurriyyah ingkang dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, ditambahi ihsane, pun tetesaken laring min ahlil ilmi, min ahlil Quran, min ahlil khair, qurrata ayun, selamat dunya, selamat akhiratipun Allahumma. Wabil akhos dumateng kepala KUA Gerabak 1 Bapak Haji Sartono SH ingkang tansah kula hormati nggih, ingkang tansah kula muliaken. Hampir keselempet mangke niki ya Allah, untung kumisen jelabet dados ketoron niki Pak Kiai. Wabila khos dumateng sedaya keluarga besar para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan para agnia dermawan donatur kaparingan sehat panjang umur ingkang manfaat barokah, kaparingan mawaddah warahmah sakinah sumrambat dumateng kita para jamaah, amin Allahumma. Beten supaya dumateng Tan Vidya Surya Nahdlatul Ulama Ranting Tulus Rejo, pimpinan muslimat Nahdlatul Ulama, pimpinan fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor, rencang-rencang Banser ingkang kula hormati dan watser ingkang kula banggaken, Ibnu IPPNU, keluarga besar Jawiyah Qasidah Maulid Simtuduror Sholawat ingkang kula banggaken, sedaya para tamu undangan ingkang sami sibuk kepanasan senajan sami kipas-kipasan deleweran keringete blopor celake, mudah-mudahan dadi melu blopor dosane, blopor penyakite, sedaya ingkang jumeneng ngadeg ora keduman panggonan senajan ora keduman senek jajan, mudah-mudahan keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan. Babasan saya tara bakalan doyan dada mitra dulit malah hampir mampir nyeplat raklet gerandong ora condong banaspati ilu-ilu rapat damulu semingkir kabeh, rawe-rawe rantas malang-malang putung pengajane tuntas mangke Pak Lurah jaluk diambung. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Tenggene kitab Ta'limul Muta'allim, kula panjenengan sedaya sebagai orang tua diberikan estimasi waktu minimal paling banter 2 bulan untuk memikirkan anak kita mau dititipkan ke TP gimana, ke madrasah mana, ke kiai siapa, model pondok pesantren yang bagaimana. Paling singkat 2 bulan untuk memikirkan secara matang anak kita mau milih kiai mana. Maka alhamdulillah hari ini derek seneng, ternyata panjenenganipun Romo Ki Haji Abdul Latif Sohibun Nyai Hajah Siti Mutiah anggenipun ta'alum wonten pondok pesantren Al Ansori wonten Tulus Rejo. Alhamdulillah hari ini saged mampu ngurip-urip nglanggengke ilmune Gusti Allah, kagungan santri 80 langkung jumlahe derek amberkahi desa Tulus Rejo. Tepuk tangan dulu dong. Riyadhus Shalihin luar biasa, sing keprok utange lunas kabeh, sing amine banter ketara utange akeh, muga-muga rezekine sing barokah, amin Allahumma. Niki nderek seneng sudah berulang kali pingko pangkaping bola bali bola ngaos wonten kecamatan Gerabak kala wingi acara sunatan kepanggih kali Pak Camat buka polsek terakhir Pak Dan Ramil. Hari ini alhamdulillah kalian warga masyarakat wonten kecamatan Gerabak tawon kemit silite kuning wingi pamit saniki ketemu maning. Alhamdulillah. Berarti niki kan ampun sering kepanggih mbok pilih bosen ngaji ra usah suwe-suwe. Dalam sing suwe sing dangu ukurane dangu tang Tulus Rejo pinten jam to Bu? Ya sing manusiawi kula minggat jam kalih langkung 1/4, berarti make mandhape jam pinten? Jam gangsal, berarti ngajine 2 jam setengah. Tulus Rejo wonge geragas-geragas jebule ora suwe ra kepenak. Estu napa? Aku ora paham iku maksude. Ora suwe ra kepenak. Tapi ikan sepat ikan bagus lebih cepat lebih bagus gitu Pak Sarmin. Ya Allah,
alhamdulillah derek seneng niki ngajine raose senajan jenengan ana sing kepanasan tapi niki teduh mergo ternyata desa Tulus Rejo niki asri desane makmur dunya akhirat. Allahumma amin Allahumma. Sederenge kula jelasaken bab khatmil Quran, alhamdulillah panitia nimbali dalem nunggu sampai 2,5 tahun kawit tanggane meteng babaran sampai meteng meneh. Alhamdulillah. Saking sabare anggenipun nenggo ternyata kangge mulyake sasi Rajab amargi Gusti Allah ngendikaaken bulan Rajab niki adalah salah satu bulan ingkang istimewa karena ternyata 1 tahun ada 12 bulan tapi diantara 12 bulan ada 4 bulan ingkang istimewa sing 3 gandengan sing setunggal rada misah piyambakan. Sing 3 gandengan pertama bulan Dzulqa'dah, yang kedua bulan Dzulhijjah, yang ketiga bulan Muharram, dan yang keempatnya bulan Rajab. Ramadan ning arep dhewe banter salah. Ngapunten sangat Mbah Yai, Pak Yai, Pak Camat ingkang saweg ngethoki kuku. Dinten napa kok ngethoki kuku niki Pak Camat? Nyun diterang Pak Camat. Nah kalau wingi kadose dinten Jumat Pak Camat saweg M. Terus niki ngethokine dina Senin. Nyun diterang Pak Camat, Kyai Grabak menawi ngendikan Rajab niku Rajab napa Rejeb? Aku takon Pak Camat. Rasa meluk campur. Meluk mbayari ora. Melurunan. Melurunan. Ya Allah dados niki judule kula Kiai urunan. Masake tenan ya muga-muga sing barokahi. Amin Allahumma. Rajab napa Rejeb? Oh Rejeb, pantesan aku ngomong rok, jawabane madon. Jebule piyai mriki ngendikan Rajab niku Rejeb. Rejeb niki salah satu bulan ingkang istimewa. Saking istimewane bulan Rajab, jare kitab Durratun Nasihin ngendikane kitab Tanbihul Ghafilin sing sapa wonge kersa mulyake sasi Rajab kanthi poso, kanthi sedekah, zikir selawat, maka Gusti Allah sampun nyapaken bengawan ana ing swarga. Ingkang bengawan menika banyune putih ngungkuli susu, legine ngungkuli madu, wangine ngungkuli lenga kasturi, dan ternyata dicawisake khusus kagem piyayi-piyayi ingkang mulyake bulan Rajab. Alhamdulillah. Syukur puasane seminggu, nggak kuat seminggu ya 3 dinten. Pak Camat pun poso Rajab napa dereng? Subhanallah, senyumnya mencurigakan. Tapi senyuman Pak Camat niki jujur loh, makanya niki dalam talat pun poso dereng. Berarti PNS wonten inggih Grabak jujur-jujur. Tepuk tangan dulu dong buat kejujuran Pak Camat. Kersa ngakoni mboten napa-napa Pak Camat Tadaramil Buka Polsek, Pak Kepala KUA sedaya Pak Babin Kamtipmas, bapak-bapak sing senajan dereng poso Rajab tesi wonten dinten nginjing kok sampai cekapan Rajab dereng poso mboten napa-napa. Tesi wonten Rajab tapi tahun ngarep. Berarti supaya tandane sehat panjang amin Allahumma. Sing dereng poso mboten kuat onten udzur silahkan cari Tanbihul Ghafilin sasi Rajab kata-kata maca baqiyatus sholihah. Napa niku baqiyatus sholihah? Tanduraning swarga. Napa tanduraning swarga? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Mangke kondur ngaos kata-kata maca baqiyatus sholihah
ketimbang kondur ngos ora tekan-tekan ngomah ketungkul setiap telu langkah ngrasani Sartina. Ya Allah, Sartina mangkat ngaji gelang selengan tekan sikut ya Allah tinggo kabeh ya Bu. Rasane mani ya Allah lurae jan wis ngerti-ngerti acarane sore sambutane dawa ya Allah. Pak Lurah rawuh mboten niki? Ingkang pundi piyantunipun? Oh ya Allah, Pak Lurah kok gering banget kurungan. Kalau lurahnya kuruk tandane seneng tirakat, mangan longan turu longan, mulane entuk amanat dadi lurah ning gone desa Tulus. Alhamdulillah. Ngapunten nggih Lur ya Allah. Wis kering kepanasan kados niku. Radi nyaket sareng kali Pak Camat mboten napa ning aja nyuwun dipangku to Pak Lurah. Jebule kebahagiaan santri mung saged mriksani mrongose mumpuni. Ngeten niki ngaji nganti jam 5 sore ya Allah. Niki santri saking pondok pesantren Purworejo alhamdulillah niki santri-santri sing jilbabe putih barangan ya alhamdulillah matur mbah nun sangat sing dadi santri sanggup akan neruskan tek tuntunan RI niku napa RI Republik Indonesia ya bener tapi kan kurang pas lagi jelaske santri sanggup akan neruskan tek tuntunan RI niku Rasul Ilahi Republik Indonesia ning arep dhewe banter salah sasi Rajab niki kan kata-kata maca Baqiyatus Sholihah soalnya ternyata panitia keluarga besar Riyadhus Shalihin nimbali dalem mumpuni ngaos wonten mriki senajan teng Grabak sampun bola bali ning kula kali-kali jenengan dereng sami kenale jenengan tepang kali kula musuk lebat tok teng YouTube ora sok yes. Kula kali jenengan ya mboten kenal-kenal amat tapi kenapa hari ini dikumpulaken petukan sareng niki karena walaupun jasadnya jarang kumpul tapi kok ternyata niate sami nginjang bareng-bareng dikumpulaken teng suwargi. Amin. 11 lempedan dereng ngamini terlambat bareng kula ngadeg jebule ning slempedan kono ya menungso ya Allah sing ngaos niki kata sangat lek ngaji persis kayak lagi piknik tamasya ning isor gedangan gawa kloso dhewe jan bener-bener masyarakat wonten Tulusrejo wonge temu mandiri insyaallah rezeki rantek kentek mangkat ngaji ya mangkat dhewe ora keduman senek ya jajan ora keduman panggonan lungguh umpamane panasan ya payungan kok ngantuk ya ndelosor saumpamane atine panas ya ditanggung kok pinter jenengan Bu sallallahu ala Nabi Muhammad kula panjenengan sedaya walaupun ternyata jasate enggak kumpul tapi tujuane sami teng akhirat dikumpulaken sareng-sareng kali kanjeng Nabi teng suwargi Allahumma amin Allahumma ning walaupun jasadnya kumpul tapi kok niate benteng maka teng akhirat ruhnya niku mboten mungkin saged tepung mula cari kitab Majalis Susaniyah dipun jelasaken kelak di akhirat ada agenda khusus untuk jadwal kita bersilaturahim dinten Jumat wayahe santri sowan tenggene tiang sepuhe dinten Jumat niku anak sowan tenggone wong tuane teng swarga dinten Sabtu tiang sepuh ingkang tindak tenggene putra putrine lanjut dinten Ahad Ahad napa Minggu Minggu napa Ahad yo Ahad lah masak uluh wallahu Minggu nginjing tenggene akhirat dinten Ahad niku santri sowan tenggene gurune dinten Senin gurune ingkang tindak tenggene santrine kula senajan jenengan biyen pernah SMS dukung kula teng Indosiar jenengan dados lumantare kula saged terkenal saged viral saya ndak mau ngajinya hanya lewat internet karena kuatir kula nek ngajine lewat Google apa nang akhirat Mbah Google arep tanggung jawab
Semanten ugi jenengan saniki arep ngaji karo kiai model apa mawon ning YouTube niki wonten leres. Sing penting pulsane nggo nonton ya duwite wonten, betul. Tapi ternyata senajan jenengan ngajine teng YouTube ya tetep kudu duwe guru, kudu duwe kiai. Soale nek ngajine mung sekedar lewat YouTube kok iso marake jenengan mlebet ana ing swarga, sesuk teng swarga jenengan plompang-plompong. Sepisan teng akhirat wifi ora nyandak tekan swarga. Bakul pulsane ya langka. Durung ngerti to bakul pulsane mlebu swarga apa neraka kan durung cetha. Teng mriku mboten daftarna pulsa kuota internet. Dados kenapa kok tetep duwe guru, harus punya kiai? Karena ternyata kula panjenengan sedaya sesuk tenggene akhirat santri kepada guru, guru karo santrine dikumpulaken sareng-sareng teng swargi. Kok kula tanget kali Romo Ki Haji Abdul Latif ingkang ngasuh pondok pesantren Majelis Taklim Riyadhus Shalihin. Pak Kiai, santrine kathah napa mboten? Tak kemangsurilah ngesane santri niko namung kanca ngaji. Alhamdulillah tiang sepuh sami nitipaken amanah wonten lare 8 dasa langkung kagem rencang ngaos wonten gubuk kula mriki. Paham Pak Haji Abdul Latif? Antuke ngaos kali Pak Yai dipun paringi pirsa sesuk tenggene akhirat santri karo guru, guru karo santrine dikumpulaken sareng-sareng. Mulane senajan jenengan ngajine teng YouTube aja nyepelekno karo kiai kampung, aja nyepelekno karo kiai ting dusun. Soalnya saya pernah berangkat ngaji rada tersinggung gara-garane kula pas lagi ngaji meja teng ngarepe panggunge kula ki ana sekat-sekatan saking panitia. Niate sae cuma kula radi tersinggung iku kok ditulisi dhewe-dhewe meja bupati kiambek, ditulis malih meja camat, meja kapolsek, meja dan ramil, meja lurah. Giliran mejane Pak Kiai sak dusun didadosaken setunggal meja ditulis mak seretet tulisane kiai lokal. Tak kula batin to Pak, dumeh ngundang mumpuni juara dai Asia, kiai kampung diwastani kiai lokal. Yo maaf ngapunten ting kutha-kutha besar saniki. Nek mubaligh kok titelnya enggak sarjana, titelnya enggak LC, enggak lulusan Kairo Mesir ki enggak payu ting kutha. Tapi aja nyepelekno karo kiai kampung, sebab kiai teng kampung, kiai lokal adalah tombak utama teng masyarakat. Sebab kita ngerti dongane wudu mergo kiai lokal. Betul? Laras ngerti syariate maca Al-Qur'an mergo kiai lokal, ngerti tuntunane salat mergo kiai. Aku direwangi ngucap lokal tok we pelit jenengan. Ulang. Kita ngerti dongane wudu mergo kiai, ngerti tuntunane salat mergo kiai, iso maca Al-Qur'an mergo kiai, iso ngapalno turutan mergo kiai, sampai amplope mumpuni lebih gede ketimbang kiai. Lo pirsani toh sarung Romo Ki Haji Abdul Latif, sarung siji-siji nganti ngepir melinting mentul-mentul kayak sok beker motor Bu, pengating ora dedit butuh tuku sarung. Nek masalah amplope kula memang lebih gede ketimbang amplope Pak Ki Abdul Latif, tapi ternyata ampuh donga lebih ampuh dongane Pak Ki Abdul Latif ketimbang dongane mumpuni. Tepuk tangan dhisik. Wis gede tuh ndak diperintah kon keprok barangan ngono kuwi. Memang leres amplope kula gede, tapi nek masalah ampuh donga aja nyepelene karo kiai lokal, sebab kiai kampung, kiai dusun kagungan sifat asyhadur ruh. Saya ulang, asyhadur ruh, dongane nyambung karo Gusti. Kenapa dongane kiai kampung nyambung karo Gusti Allah? Walaupun kadang-kadang namung ki sambang dalan sing jelanggrung ning prapatan Al-Fatihah. Karena kiai teng kampung ngimami teng masjid gak njaluk bayaran, mangkat mulang ngaos gak njaluk terkenal.
ketika lagi mulang pengawasan orang ngundang YouTuber kepingin viral. Oh ya subhanallah rokenyong dicutik-cutik. Jebule cacilik mawon penasaran isine rok ya apa ngono jare. Sing lare alit mah penasaran apa ini bujang tua-tua ngono ki model. Saking daune teng pesantren kan berngosen kabeh to, Bu. Penasaran rok nanti dicutik-cutik ngono ki model. Untung rangkepane double pitu. Sallu ala Nabi Muhammad. Lanjut. Terus sampai jam kangsal sonten. Aja nyapeleno karo kiai. Kiai sebab ki lokal ki tulus lek mulang ngaos, Bu. Mucal ngaos gak jaluk bayaran, asal jenengan kersa mangkat rutinan, kersa selapanan niku rasa banggane Pak Yai niku luar biasa. Betul. Laras. Mula senajan jasate kula panjenengan sedaya jarang kumpul tapi niate padha-padha sami ngesuk teng akhirat dikumpulaken sareng-sareng teng suwargi Allahumma. Ning jasate kumpul niate beda ning akhirat orang mungkin ruweh tepung, Pak. Bukti nyata Firaun karo bojone, Firaun wong durhaka tapi ndek bojo sholihahnya luar biasa. Ternyata istrinya Firaun namanya Siti Asyah. Siti kalau Siti Aisyah niku garwane Kanjeng, tapi nek Siti Asyah bojone Firaun. Ternyata Siti Asyah Masya Allah bojone Firaun niku solikahnya luar biasa. Saking solikahnya lesane niki tiap dinten kangge zikir mengesakan asmane Gusti, tapi duwe bojo modele Firaun durhaka durjana sampai mabajingan tengike nemen. Kira do kasar wis bajingan ketambahan tengik. Wis saking lawase lek dadi bajingan sampai expired you know. Kadaluarsa. Satu ketika Siti Asyah bojone Firaun remane rambutnya lagi disisiri karo pembantune, gak sengaja kersane Allah sisir yang terbuat dari kuningan tiba teng lantai mak klunting banter suarane lek muni. Ternyata karena kaget Siti Asyah ngucap tasbih subhanallah, dasar biasa zikir kaget pun ngucap asmane Gusti. Tapi nek wong ora biasa zikir kesandung watu kaget ngucape kasar assalamualaikum. Sak lanya-lanya cangkeme kula Pak, kula ya ora mungkin to ngucap kasar ngono cacah-cah santri to Bu. Ternyata gara-gara ngucap tasbih subhanallah Siti Asyah niki dilaporke oleh pembantunya kepada majikan lanang yaitu suaminya sendiri namanya Firaun. Firaun murka besar, akhirnya sang istri dihukum oleh suaminya sendiri. Oleh Firaun digodhog menika Siti Asyah direbus teng panci. Senajan direbus teng panci tetap lesare zikir ngucap asmane Gusti. Sing akhire dari cerita ini pancen jenenge wong rumah tangganan kan kepingine suaminya soleh istrinya soleha kan ngaten to Bu. Bapake salat jamaah ibune ya lek ngaji istiqomah Allahumma. Tapi itu penyuwunan kita yang awam. Jangankan kita yang awam, sekelas Nabi saja keluarganya diuji karo Allah. Onten keluarganya Nabi, suaminya soleh, istrinya durhaka. Keluarganya Nabi Nuh alaihissalam, keluarganya Nabi Lut alaihissalam, suaminya soleh, tapi istrinya durhaka. Yang istrinya solehah, suaminya durhaka, keluarganya Firaun, Firaunnya durhaka, istrinya solehah. Tapi yang dikepingin kulon jenengan, suaminya soleh, istrinya solehah. Koyok contoh keluarganya Nabi Ibrahim alaihissalam, suaminya soleh, istrinya soleha. Monggo jenengan nek diken milih keluarga kira-kira milih keluarga Nabi Nuh, keluargane Firaun, napa keluargane Ibrahim? Keluargane Nabi Ibrahim. Tapi Nabi Ibrahim bojone papa. Pripun lanjut mboten? Bojone papat gak apa-apa? Tenang saja. Nabi Ibrahim bojone
papat bukan karena nafsu. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena lebih dari 9 bukan karena nafsu. Bukti nyata istri ke-11-nya Kanjeng Nabi namanya Siti Saudah. Siti Saudah niku adalah putri Raja Somalia. Kulite ireng guys. Koyok mumpuni. Sinten sing ngendikan? Podo-podo irenge ora saling ngece. Sing ireng-ireng kaya mumpuni ora usah tersinggung. Wong ireng akeh keunggulane. Sepisan keunggulannya wong ireng tahan lama. Yang kedua anti gores, ora gampang lecet. Dan yang ketiga wong ireng ora gampang luntur. Kesorot lampu ya ireng. Lebar kudanan ya ajek irenge. Podok-podok lewuse ki aja ngece to sampean po ya. Jare aku perawan kulit ireng rapopo kulit ireng sing penting sugih. Guyonan Kiai Nun Sewu penyanyi ngapunten. Aku jadi nggak enak dalam milih sugih sing ngantri pirang-pirang aku. Ireng-ireng wong sepur akeh sing ngantri. Tapi tenang, sudah ada satu yang saya pilih. Itu pamer iki Bu, iki ben tidak terjadi tumpang lamar ngono kuwi. Soalnya dari tadi Pak Camat lirik-lirik mumpuni. Maaf ya Pak Camat, sak ganteng-gantengnya Camat aku ora doyan karo PNS. Soalnya aku krungu kabar Camat iku gaji sewulan 7 juta tapi kepotong cicilan. Guyonan nggih Pak Camat. Pak Camat niku gantengnya ganteng galih, gagah tapi nyilih. Lah niku mobil Ventaris iso numpaki ra iso adol. Maafkan aku ya Pak Camat. Jadi sak ganteng-gantengnya Pak Camat aku nggak mau jadi yang kedua ya, sorry hello. Iki tekan apa dadi lali aku. Sik, mbok aku roket dicutik meneh. Tidak rene. Salam ala Nabi Muhammad. Siti Saudah kulitnya ireng tapi putri Raja Somalia, dinikah oleh Kanjeng Nabi statusnya rondo tua wis murag. What is a murag? Murag is a monopause. Kaya tanduran ya wis grantingane tok Bu. Guyune aja ngece sampean. Senajan rondo tuh mung grantingane tok digarwa karo Kanjeng Nabi. Memang ternyata sampai wafatnya Kanjeng Nabi, sampai sedonya Siti Saudah gak ada keturunan sama sekali. Tapi Kanjeng Nabi menikahi Siti Saudah dari suku yang kulitnya hitam, ngangkat derajat wong sing ireng kulite tapi kuat imane. Hidup wong ireng, tepuk tangan dulu. Puas. Kurang puas tak coket dalil lesan gawen aku. Ning kitab Jam'us Shahih halaman 7 sampai halaman 8 Kanjeng Nabi ngendikaken ittakhidhu as-saudan, hormatilah wong ireng. Aja nglawan bunyai sampean. Bunyaine kula aku mung santrine. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Nabi Ibrahim pun demikian, garwane papat niku duduk karena nafsu, tapi karena memang perintah saking ngarsane Allah. Garwa pertama dengan Siti Sarah dari perempuan suku Babilonia, gede doran cirkuni irunge bangir mripate belalak kulite putih irunge mincis lambere tipis brengis-brengis ayune persis kaya mumpune. Saking cantiknya suku Babilonia terkenal bola matane sampai biru. Bola matane biru podo karo wong wedok Tulus Rejo kan bola matane ijo nek weruh gepokan duit. Bedone ternyata sampai Nabi Ibrahim alaihissalam garwa kalian Siti Sarah ternyata
ternyata walaupun nuwun sewu sing dikepingin kula panjenengan sedaya suaminya soleh istrinya soleha tetep yo kaparingan ujian saking ngarsane Gusti Allah. Siti Saro lama sampai puluhan tahun gak meteng-meteng mbok tanggane dong rasani ora wong rasan-rasan ki ora mung jaman sakniki tok to Bu. Kawit zaman Nabi Ibrahim ki wong padha rasan-rasan. Siti Saro yo dirasani. Apa malih omah cedak-cedakan ngeten iki nganti ngentut besorane mantul. Kadang tonggo celak nek ngomong kadang nyelek utak. Ngerti-ngerti anake tanggane to ora bojo-bojo dirasani. Ih, prawan tua. Kaya mumpuni. Siapa meneh sing ngomong? Ya Allah, nambah kali ini loh, punya ceramah didolimi ngene iki. 28 tahun prawan tua. 28 prawan tua. Mendung peteng kapan udane, wis kadung seneng kapan ijab kabule. Bareng wis arep dirasani jare prawan tua, nikah ya si dirasani meneh. Jarene kuliah tekan sarjana. Bareng bocoe entuke tukang becak. Si dirasani meneh to Bu. Wis bocoe si digosipin. Puluhan tahun mbok cara meteng-meteng. Ketara mesti sing lanang ora urip. Bareng wis duwe anak puluhan tahun ikhtiar berdoa sampai-sampai bareng wis meteng babaran nili bayi si dirasani dening lambene ora mirip bapak iya kok lambene mirip Lurah Kaji Abdurrahim Lurah Tulus Rejo si dirasani meneh pancen ngono kuwi to Pak ora mung jaman saniki wong rasan-rasan nanti zamane Nabi Ibrahim Siti Saro yo dirasani padahal wong rasan-rasan kepanggih sering ketemune niki grupe wong wadok sing gelange gede-gede pantesan lek nggone tangane awe-awe ki buanter dhewe to muga-muga gelange ya nambah barokah rezeki kula yakin jeneng ora ana niatan kanggo pamer tapi niate kanggo badane sehat nggih Bu nggih jenengan astane gerak ya aku ora ngerti aliran apa tapi Pak insyaallah niku adalah salah satu tanda bilih semangate maca selawat ngaten nggih niki grup rebanane semangat sangat ya Allah sing nabudram ki ya Allah ganteng tenan ki rasa-rasane nggih dalem sik mengko niki grup rebana desi sing tak sawer tukang sound system njaluk ya Allah aku ning kene diamplopi apa ora aku durung ngerti wis dijaluk ya amplop aku malah dipalak aku serapa apa niki karena semangat wis tukang sound system tok bae ngono awakmu ya ora isin to duit iya masalah duit ki barang ora isin Pak ya Allah ya Rahman ya wis muga-muga sing sound system sing grup rebana niki karena nyambut gawe sing ora nyambut gawe ya ora usah njaluk to panitiane kan malah urunan nggo ngamplopi aku piye to ceritane moga-moga tambah salawat dalam lah ya gelange didol dhisik kok malah golek saweran karo aku to sampean iki gelange gedhe nggo ngopo dipamer-pamer iki ngene iki moga-moga rezekine sing barokah keluargane sing mawaddah warahmah sakinah amin Allahumma lanjut terus kadang gawe dosa ora krasa ora nggih dalam punyai dos pundi siap nggih kula kan ngajeni sampai jam 5 sore punyai nggih niki nembe jam 3:15 wonten dereng wonten malah niki nggih siap tenang mawon punyai kula nggih punyapaken arta kangge sedekah nggih punyai sami-sami ya Allah nek ngerti arep ditariki infak sedekah sakjane miki lek nyawe rebana aja kakean 300 karo 100 400 mau ning lokasi pertama wis 500 piro kowe bisa arep 1 juta nek kene sedekah ning kene 200 meneh 1.100.000 ya Allah panci menungso ngoten niku Bu tapi kula suwun apa bae kelakuan apik sing istiqomah tak cerita ana wong sugih namanya Haji Abdurrahim Lurah Tulus
tukang jaluk sawerane lurah jenenge lurah tiap dinten daleme niku dirawuhi karo wong tukang jaluk proposal yo tukang ngemis sak pirang-pirang saestu niku mboten percaya tanglet karo lurah mulane lurah gering banget ngono ki model nanti mumet mikire sodakoan saestu niku onten kejadian nih Pak Lurah Abdurrahim kerawuan tamu pertama saking muslimat Pak Lurah niki muslimat ranting Tulus Rejo badhe ngontenaken pengaosan ngundang Kiai kondang mumpuni dados niki nggih kula nyuwun bantuane Pak Lurah kan bengkoke ombo to Pak Lurah dados kula nyuwun bantuan niki saikhlase panjenengan ya Lurah tapi diembel-embeli bengkoke ombo jare saikhlase kan kudune akeh to Bu. Ya is niki Bu muslimat kula tak ngrewangi 1 juta. Oh ya Allah matur rembanon sangat muslimate kondur kari bansere teko Pak Lurah banser badhe ngawontenaken diklat niki manggen teng Tulus Rejo kula badhe nyuwun bantuan saikhlase Pak Lurah ngemek bathuk sakjane mau duit 1 juta iso dibagi loro muslimat 500 banser 500 bewis pantes tapi nggih pripun malih teng batin Pak Lurah akhirnya pasre diparingi 500.000 ana malih gari Ibnu PPNU anu Pak Lurah niki Ibnu PPNU badhe ngontenaken pelantikan niki biayane rada kathah mergo niki ngrekrut lare-lare ingkang enggal Pak Lurah mek bathuk malih ya Allah sakjane niki 500 250-an yo pantes to ya Allah piye iki ya akhirnya paringi 300.000 bareng wis Ibnu PPNU diparingi 300.000 Pak Lurah langsung lawangi dikancing besar harapan ben kira nenek lawangi dikancing ora ono sing njaluk maning ternyata bareng arep ngancing lawang ana mbah-mbah nggawa karung bajune lusuh dodok-dodok maring omah ngarepe daleme Pak Lurah ternyata enggak dibuka-buka ke lawang anu tukang ngemis ning daleme tangajenge Pak Lurah ora dibuka ke pintu akhirnya dodok-dodok suwe banget dileng karo Pak Lurah akhirnya wong-wong sing mbah-mbah lusuki mau langsung diawe karo Lurah Kaji Abdurrahim Mbah Rene bareng diawe ternyata mbah-mbah sing bajune lusuh nggawa karung nyedak teng daleme Pak Lurah Pak niku sing teng ajeng daleme pas kosong niki nyuwun teng kula mawon Pak Lurah ngrogo sakatok paringi 10.000 aja guyu 10.000 ne antara 500 1 juta 300 karo sing 10.000 bisa jadi lebih berkah 10.000 ne ketimbang sing 1 juta sing 1 juta tau soalnya nyekel bathuk tapi sing 10.000 krenteging ati ikhlas yang mana akhirnya ternyata mbak diawe paringi 10 juta 10 juta 10.000 maaf nanti bengkoknya katut 10 juta 10.000 diparingaken karo tukang ngemis bisa jadi ke 10.000 amberkahi karo sing 1 juta sing 500 sing 300 melu keberkahan sing goro-goro 10.000 ne bukan berarti sing 1 juta sia-sia niku mboten malah entuk berkah ikhlase sing 10.000 dadosaken berkah sing 1 juta sing 500 sing 300.000 termasuk makene iki bunyai makene iki nglodhek kula aja kelalen sholawat infak keliling aku nyekel bathuk ya ngerti arep ditarik sedekah iki sound system ora tak wehi ning karena belajar saking mangkene iki barangkali berkah kula lek sedekahan gara-gara ikhlase saka tarikan infak keliling mangke nah niki wonten wis paringi pirsa kalian Bu Nyai ingkang alhamdulillah kembar sarunge karo aku nek nganggo klambi ngene iki stesi pantes santri to Bu ya Allah rasanya kepingin mondok meneh aku dugi sak menika nggih tesi ngaji kali Pak ya alhamdulillah niki titipan amanah dari panitia amanah nggih Bu nggih saya sampaikan begini amanahnya mumpuni deh kayak surat cinta ki udut sintrene sapa tok mlekiki banget to ya Allah ana rokok sintren mboten niki jarum kok sintren ya Pak ya Allah pantes
alasan kuku saya nyengak banget ya Allah nanti mlekiki maring telakku. Monggo ditelasaken mawon monggo santai mawon Pak lek anu nyedot ngono kuwi nggih ora usah dikunyah banget. Kudu taruh dikunyah kan repot. Ada titipan amanah mumpuni, ada kabar baik dan kabar buruk. Alhamdulillah kami menunggu datangnya Ustazah Mumpuni sudah menyiapkan jangan kates gandul campur kecombrang. Estu niki kami sudah menunggu 2,5 tahun kami masak langenane Ustazah Mumpuni matur nuwun sanget ning aku lek mangan jangan kates mengko lebar maghrib saya lagi poso aku ya Allah aja mancing-mancing emosi ki lagi poso aku. Kabar buruknya dalam rangka ikut merewangi kemaslahatan majelis taklim Riyadhus Shalihin, duit infak sedekah jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Lek nulis kisah menake Riyadhus Shalihin namung ditulis R Shalihin. Ujarku ki ro opo kok jebul oh ya Riyadhus Shalihin ngapunten jenengan rawuh mriki sepindah silaturahim. Kaping kalipun badhe ditariki diajak sedekah. Kinten-kinten nek diajak sedekah ikhlas mboten? Saestu tenanan nek ikhlas monggo persiapan ngrokok sak kathok sing ora nggawa dompet utang dhisik karo sebelahe soalé niki mangke lek sedekah kita mastatoktum. Halo mastatoktum lek sedekah ngukur kemampuan kirane sugih lek sedekah ya umume wong sugih tumpakane motor becek gelange selengen nganti tekan sikut kalunge dawane tekan wudel ya masa sedekah nggo tepeki kok 2.000 bukan isin karo wudele ta wis 2.000 disolasi pisan ya duit tetep duit munine tapi mas tatok ngukur kemam bismillah arep dadi wong sugih apa wong melarat apa sugih umum elek sedekah sugih monggo niki kotak infaknya udah siap apa belum siap oh sudah niki ada satu naik teng panggung mriki tak awali teng kula lek sedekah monggo kotak infake pundi kotak infake kula sing tak ngawali remin monggo diawali saking kula remin nembe saking panjenengan yo kok aku ra sedekah kok tersiar kabar jare aku Ustazah Carkoni iso ngajar iso nglakoni kan repot monggo kotak infake naik teng panggung niki baju oren sebaik kula asistene kula senajan asistene kula sing nyemplungake duwite tapi duwite nyong kan jenengan mbok salah paham tak paringi pirsa monggo kotak infaknya naik teng panggung mriki satu. Nggih nek diawali teng kula mestine jenengan ya dadi semangate. Ngaten to, Bu? Kali persiapan samangke lek narik kotak infak, bapak-bapak ngrogo sakathok. Oh, sarungan ra katokan ya iso ora apa-apa lah. Sarogo-rogo silakan monggo. Kotak infake saking kula diwiwiti, monggo kula pandhastaya sami ndonga bulan Rajab sesarengan. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Kotak infaknya tetap berjalan monggo. Kotak infaknya tetap keliling silakan. Ya Allah Pak Sarmin nek liwat ya permisi kek ngono kuwi ya Allah. Nonton ya dideki ngono. Ya Allah ya Allah ya Allah. Kang Sarmin. Wis sing lek mau udut karo ngunyah rokoke. Ternawan Pak Sarmin penderek ngrewangi. Nggih mbok yaoki nek njaluk kotak infak yo sing nyuwun ngapunten nggih Bu nggih. Jenenge wong njaluk kan ngono kuwi to. Jlang sing arep maringi ya dadi batin to enton-entone keplides dhisik to Bu ngapunten kene iki nderek langkung badhe liwat iki kotak infak ngoten niku to Bu aja ninggalke adabe tata kramane piyayi warga masyarakat Praja ingkang luar biasa Pat Kedu plat AA niku luar biasa adabe tepuk tangan dulu dong buat masyarakat Purworejo. Saestu Pak Camat Buka Polsek Pandaramil Pak Kepala Kawah Babin Kamtimas Palura ternyata alhamdulillah warga masyarakat Purworejo ting pundi kemawon kula ngaos alhamdulillah adabe niku sae sangat termasuk Pak Sarmin ya adabe sae
Mung gara-gara mau lek kakek nudut ngono kuwi. Udut niku iso metune kukus mboten namung lewat irung to. Lewat talingan ya metu kukuse. Lah lakune ngono ki mergo nek jero niki ya sawangan ngono to. Ya Allah matur nuwun Mbak Sarmin. Ki mangkel apa ya pindah mburi Pak Sarmin. Om ndut sangu arep go nyawer aku. Makasih Pak Sarmin ya Allah repot-repot jadi nggak enak. Lanjut. Terus sampai jam 5 sore. Kula jenengan dinten bulan Rajab niki lek nglakoni poso, lek nglakoni ibadah niki adalah ibadah individu karo Gusti. Mula senajan kula jelas jasate nggak pernah kumpul tapi niate sami sesu teng akhirat dikumpulaken teng swarga Allahumma. Ben lakoni ibadah bulan Rajab ditampi karo Gusti Allah aja lali duwe salah ya karo bojo njaluk ngapura, karo tangga yang njaluk ngapura, karo masyarakat yang njaluk ngapura. Soalnya ternyata setan niku lek nggodha menungso senajan kita wis duweni ngamal soleh tetap digodha karo setan. Cari kitab Azkarun Nawawi tegene hadis qudsi Allah ngendikaken ya ibadi hambane aku innakum alladzina tukhtiuna bil laili wan nahar saumpama sampean rino kelawan wengi lek dadi menungso kok gawe salah gawe dosa kok sore begini njaluk ngapura kanthi istighfar sing sak temene maka tanpa tedeng aling-aling dosane sampean tak ngapurani ngendikane Gusti. Setan krungu ngaten langsung kelabaan. What is a kelabaan? Kelabaan cara piyai mriki napa, Pak? Kejang-kejang, Pak. Klejet-klejet. Kejang-kejang klejet-klejet cara Cilacap kelabakan. Cara mriki? Sami kelabaan. Klejet-klejet, kejang-kejang, ora kejang-kejang piye? Setan krungu jarene menungso gawe dosa asal njaluk ngapura tenan di ngapurani, akhirnya setan gawe sidang rapat pleno. Ora mu DPR tok sing seneng rapat. Setan ya padha seneng rapat. Mung kadang DPR rapat ngetek-ngetekno biaya. Setan ki rapat, Bu. Ketika setan rapat, setan siji karo setan liyane ngomong ngene, bekayu setan. Loh jenengan ki ya aja tersinggung to. Sing kirane dudu setan ya rasa melu nyengir. Bekayu setan, aku tak ngomong. Iya, piye Kang? Ngene yo. Kan kita wingi wis maring samsat. Wis nggawe SIM to, surat izin menggoda menungso. Lah wis diizini karo pangeran ning samsat yo digawekne kertu. Lah kok kita nggodha menungso biayane wis akeh sira kanggo sikil-sikil kanggo sira meme geger adus keringat banting tulang setengah mati asal menungso njaluk ngapura kok istighfar sing tenanan di ngapurane karo pangeran nek ngono kuwi ya sia-sia kita lek nggodha menungso to biayane entek akeh modal-modal ragate sak pirang-pirang kok malah menungso mung njaluk ngapura di ngapurane ngene iki lah aku mending pensiun nek dadi setan. Cari setan kepengin pensiun. Orang pensiun kepiye to Bu? Pengen teng Depok niki kejadian. Ada seorang ibu muda hamil kepingin babaran, nek babaran teng teras masjid. Sing lagi rame niki. Dilalan niku kesorot karo CCTV. Ternyata babaran dhewe dan ternyata lek babaran niku ora ana sing rewangi, ora ana sing nyekseni, ora ana sing nulungi. Setelah babaran bayi ini langsung dibuang tenggene wadah tempat ngandape tangga kolong. Padahal kita seorang ibu rumah tangga nembe babaran mesti ya Allah piye anakku genep apa ora genep sikile ono loro nanti ditakoni ngono ta Bu soalnya napa kepinginin di anak ya sing sempurna bentuke lah dhek lebar babaran jan bayine ora didelok raine ora didelok kaya ngapa bentuke langsung dibuang kaya dene buang sampah kaya ngono ta Bu sing tak pikir ya kok iso babaran ngeden dhewe ora jerit ora tulung-tulung iso babarane kepenak ngono kita. Ini yang kemarin saya bahas kali Kiai kula Pak. Yai, kenapa wanita yang hamil di luar nikah kok babarane kepenak? Kepenak niku bukan artinya nggak kerasa sakit. Kepenak niku kok ora ono sing nulungi kok iso babaran dhewe ngono.
Akhirnya Kiai kula mangsuli ternyata ngendikane Imam Al-Ghazali, seorang wanita ibu rumah tangga yang nikahnya sah menurut agama dan pemerintah, hamilnya saja disebut riyadhah, tirakat karo Gusti. Lagi babaran seorang ibu rumah tangga, rasa sakit yang luar biasa. Oh pak, jenenge wong babaran weteng ki rasane munyel-munyel, geger ki rasane bengkek tenan. Kaya wis tau aku cerita ngono ki lagi mbelani sampean dadi wong wadon Bu, ben sampean ki ditambah disayang karo wong lanang. Pancen wong wedok tulus rejo kira kena dijak kompromi. Aku ki lagi matur ngendikane Imam Al-Ghazali, kaya wis tau ngendikane Imam Al-Ghazali, ibu rumah tangga babaran kerasa sakit yang begitu luar biasa karena sedang melunturkan dosa-dosa Anda sebagai seorang ibu. Mantap apa mantap? Jadi ibu rumah tangga bangga apa bangga? Bangga lo dadi wong wedok ibu rumah tangga sing seneng metengan. Lek metenge ping 7 to, metenge ping 7 lek nguras dosa ping 7. Tapi kata Imam Al-Ghazali, seorang wanita yang hamil di luar nikah lek babaran ora krasa loro karena ternyata adalah satu azab dari Gusti Allah. Ora krasa loro penak lek babaran karena dia tidak punya menjadi jiwa seorang ibu, mula dados mboten krasa loro. Maka ketika babaran dhek yo tegel mbuang bayine dhewe karena dihilangkan rasa keibuannya, karena memang dicabut menika imane karo Gusti Allah sebagiane, sehingga ternyata dhek lek mbuang bayi pun orang merasa salah. Nauzubillahi min. Berarti njogo anak lanang njogo anak wedok padha-padha angele. Gak percaya niku tanglet kali buka polsek. Njogo anak wedok ora dididik agama mbok dirusak karo wong. Di anak lanang ora dididik agama mbok ngerusak wong. Kalau wingi sempat ngobrol-ngobrol kata dengan kenakalan remaja zaman saniki. Ibu Kapolsek yang tadinya di Polres sekarang turun ke bawah tenggene sektor supaya untuk menangkis kenakalan remaja. Mula nek wong wedok kan lebih teliti, dados Ibu Kepala Kapolsek kita niki alhamdulillah dipun rawuhaken derek pengamatur Bandung sangat dibantu direwangi Ibu Kapolsek. Ana caca nakal lapor kemawon karo Kapolseke. Nakale sing kepripun kira-kira ning jenengan kok ternyata iki bocah kok nakale sik aku ngerti traumaku roe dicuthiki pinter lek mencolot lek umpetan ya Allah. Si penasaran to karo rokku isine apa. Muga-muga anak-anak kita sing padha hari ini ngaji ngaos mudah-mudahan dados laring kang soleh-solehah, laring kang qurrat ayun, laring kang migunani mugi ngagem manusa bangsa Allahumma. Lanjut terus, setane kepingin pensiun gara-gara saniki menungso kelakuannya lebih kecil ketimbang setan wingi teng Mertoyudan. Belum lama 6 bulan yang lalu ada seorang anak kandung, anak laki-laki yang maaf saya cerita tidak untuk dicontoh tapi iktibar untuk pelajaran. Ada seorang anak laki-laki yang ternyata kroso dibanding-banding ke atine loro, akhirnya dia teng toko njur tumbas racun, kakak perempuannya, ayah dan ibunya mati di tangan anak lanangnya. Kan lebih kecil ketimbang setan. Kenapa lebih kecil ketimbang setan? Lo anak setan gak ada tuh yang membunuh ibu setan. Wingi pas Jawa Barat gempa bumi, ki kroso nganti tenggan nggen kula Pak. Kula nggih termasuk Cilacap nggen bagian pantai selatan, tapi tenang saya bukan saudaranya Nyi Roro Kidul. Ponakane. Si dulur kental to nek ponakane. Ya saya sok ring Nyi Roro Kidul tak ajak jilbaban. Ternyata pas lagi Jawa Barat gempa bumi, kami Cilacap niku memang lempengannya niku satu jalur kali Garut. Terus ketika mereka gempa bumi, teng Cilacap niki krasa banter. Pas lagi hajatan wayah sore, niku ana tiang sunatan nanggap ebeg. Tahu ebeg enggak Bu? Ki apa ya? Jar aku dalumping. Cara mereka? Jaran
nggih jaran kepang nika kuda lumping sing jarene kerasukan setan iso mangan beling, iso guling-guling di atas bara api, iso mangan serabut klopo, jarene gara-gara kerasukan. Kan ono lagune, ada satu permainan unik sekali, orang naik kuda naik bersih. Si. Orang naik kuda naik oh ya, tapi kuda bohong. Ngapunten ya Bu niki anu calon pengantin dadi rasane ora isa-isane kok orang naik kuda naik oh. Aku direwangi sing bener to lagune. Ora biasa mendem aku saleh Bu dadi ra ngerti. Ada satu permainan unik sekali, orang naik kuda. Oh iya, tapi kuda bohong. Namanya kuda lumping. Ada kuda lumping. Ki lagune sapa to? Wong aku ya wis salah, kok iku ana sing salah kaprah to. Ada kuda lumping ora kathah. Tapi ya bener toh, kuda lumpingnya ra kathokan. Si kathokan sing numpaki to ya Bu. Ya ada kuda lumping kesurup. Gara-gara kesurupan setan dadi mangan beling, jarene ngono. Lah pas lagi mendem jam 4 sore kan lagi ditabuhi pongdeng pongpur pongdeng. Pas lagi mendem ditabuhi ana gempa bumi ora krasa. Loh biar krasa kuda lumping lagi mendem kok ngene iki mubeng. Ana gempa bumi ora gara-gara krasa ana pengais niku lho anu apa penderes nyadap gula aren nika nggih ndamel gula Jawa lagi ning ngene dhuwur klapa mriksane kok pantai selatan teng daerah Adipala niku surut. Nah surutan niku tiba-tiba setelah gempa bumi kuatire kan mbok pilih tsunami yo mboten anggone surut kok surut. Akhirnya gara-gara surut niki penderes air aren niki langsung mandap saka wit klapa bengok-bengok karo mlayu tsunami. Lah jaran kepang sing lagi ditabuhi mendem kok melu mlayu. Loh jarene nek kuda lumping kesurupan kerasukan setan. Lah krungu tsunami melu mlayu berarti setan wedi karo Riki jebule maring tsunami mon wedi. Apa maneh ketika Gusti Allah ngendikaken ya ibadi hambane aku nek sampean rina kelawan wengi gawe dosa asal ngucap istighfar ana ing sore kok istighfare tenanan ngapurane tenanan maka tanpa tedeng aling-aling dosane sampean tak ngapurani karo aku ngendikane Gusti. Pas setan kepingin pensiun kasih ternyata keluarlah raja setan. Siapa raja setan? Namanya iblis. Iblis niku ngendikan karo warga setan, wargaku setan kabeh rasa-rasanya kayak pembukaan angling darmo ki rasane totet ngono ki lanjutane to wis angine ra apa-apa miki. Weh wargaku setan kabeh aja padha cilik ngati awakmu padha senat awakmu ki lek dadi setan entonge wis akeh sak pirang-pirang kanggo godha menungso. Wingi Gusti Allah ngendikan sakjane anggere menungso gawe dosa kok kelawan rino wengi kersa njaluk ngapura bakal di ngapurani karo pangeran aku duwe cara. Piye carane lek menungso gawe dosa istighfare ora ditampa karo pangeran? Carane taghfaro. Saya ulang, taghfaro njaluk ngapura tapi pura-pura. Pura-pura cara mriki napa to? What? Etok. Cara Cilacap etok-etok. Mriki etok-etok. Lho kok angel to?
etok-etok. Nah, pena tuh etok-etok. Etok-etok. Ya selama bola. Tekan ngomongku ditakoni karo bapakku, mumpuni ngaji karo wong Tulus Rejo entuk apa? Etok-etok, Pak. Tapi insyaallah amplope tenanan ra etok-etok. Salu ala Nabi Muhammad. Tagowaro jaluk ngapura tapi etok. Sak pirang-pirang menungso etok-etok termasuk sing lagi ngomong kadang yo etok-etok to. Jaluk ngapura etok-etok pripun? Akeh menungso ketika anake nakal dhek ngucap karo pangeran, "Ya Allah, aku sholat Jumat arang-arang." Ya iya tong seminggu pisan. Sholat jamaah ya ora ketinggalan. Ya aku rajin baca Al-Qur'an. Duwe anak lanang dititipi kon bayar SPP malah nggo tuku gendul. Ya Allah, tidak kok sabar ning bos kamling. Sajane aku ndak anak nakal, aku salah opo? Aku dosa opo? Tagofaro niku. Njaluk ngapura tapi etok. Etok. Etok lho kok takon salah opo? Lho kok mau takon dosa apa? Mula Kanjeng Nabi gawe kalimat Sayyidul Istighfar yang di dalam Sayyidul Istighfar itu adalah satu pengakuan penghambaan diri bahwa kita ngibadah nganggo nikmate Gusti Allah, nganti kita maksiat gawe dosa yo nganggo nikmate Gusti. Ngaji niku ibadah napa sanes? Ibadah. Jenengan saged mriksani kula mumpuni kanthi cetha niki nikmate Gusti. Salat saged ngadeg jejeg niku nikmate Gusti. Poso sahur saniki kuat iso ngecebres sedina ping 3 ya nikmate Gusti. Jenengan duduk lemprakan ra keduman snack ya jajan dhewek nikmate Gusti. Nikmate Gusti Allah kita ibadah nganggo nikmate pangeran. Nganti gawe maksiat pun ya nganggo nikmate Gusti Allah. Jenengan ngecebres ngrasani tanggane iki nganggo tenaga lho Bu. Nggih to? Mel ya Allah Sartina mangkat ngaji kok gelang selengen tinggo kabeh ya Sartina ya Allah. Wis tuwa nganti jilbab ya digobot maring gulu ya Allah. Duwe anak 5 kok ya Allah nggo dagangan yo ya. Njaluk mahar wingi njaluk 150 juta sakjane ya Allah. Ki perlu tenaga ya perlu mikir. Berarti nganti gosip ngrasani tanggane nganggo nikmate Gusti. Nyolong wedhus etawa. Wedhus etawa cara mriki napa to, Pak? Sami. Wedhus etawa kan ageng, Pak. Lho nyolong wedhus etawa kok digawa dhewe, digendong dhewe, dibopo dhewe. Rasa mboten, Pak? Kuat mboten? Nganti nyolong mawon nganggo nikmate Gusti. Lah kok pas njaluk ngapura karo pangeran, aku salah opo? Aku dosa opo? Tagofaro. Njaluk ngapura tapi etok. Etok namanya. Kata menungso lupa diri dan gak tahu diri. Termasuk aku sih ngomong. Kenapa lupa diri dan gak tahu diri? Karena ketika kita kepingin lulus jadi hambanya Allah, kita niki kudu melu ujian. Bisa melu ujian mergo sekolah sae. Sekolah nopo? Sekolah kita niki salat 5 waktu, bayar zakat, seneng sedekah, apik karo keluarga, apik karo tangga, seneng ngaji, maca Al-Qur'an. Pengajian ini lagi sekolah. Sekolah nek sekolah apik ujiane ngarape pinter, nek ujiane pinter lulus dadi hambane Gusti. Kadang aneh menungsone salat babar plotas pengajian radoyan ngomongnya Allah watake Allah senenge patu pelit medit betitil kucring jelantir kaya pilku Danil bareng dhek kena musibah ngucap ya Allah bari ngono kuat aku lek napa ujian sapa sing nguji sekolah ora ujiane tagofaro jaluk ngapura tapi etok mang apa malah nek lagi Syawal Idul Fitri pas bodo akeh banget wong etok-etok Kang aturaken sugeng riyadi mbok bilih kula lek dados tangga sampeyan saumpama lek srawungake salahe aku njaluk ngapura ya Kang saumpama mbok bilih lek gawe fitnah mau nyelekit ati kok lek gak ngrasani nganti gawe atine nelongso kok lek nyelekit ati nganti keronto-ronto atine sing difitnah njaluk ngapura saumpama aku lek srawungake salah njaluk ngapura saumpama ki barang durung dilakoni lek nglarani ati betumu sing batos kok
malah ono kanca kentel lebar salat Id ketemu kanca, "Kang, kosong-kosong." Kosong-kosong lagi sing saumpama aku lek gawe salah dadi tanggane njaluk ngapura mawon taghfaro etok-etok apa mending kosong-kosong. Mula mangke nek kondur ngaos mangke ndalu Bu. Halo. Klengkeng mriku assalamualaikum. Masih sadar? Mangke dalu nek mapan sare jenengan ki nek wis maca qul huwalak nas maca dongane arep sare dalu ngapura karo swami kula warai basane ngene iki men ora taghfaro men ora digodha karo setan nek njaluk ngapura ngene ayang embeb aku lagi karo latihan. Oh sesuk bojoku tiap dina dilus-lus ning mumpuni puyang. Sesuk sing dadi bojone mumpuni lu dina-dina ya sarungan. Yang jenengan sarungan, Pak Lurah yo sarungan, tapi kan sarungnya saisisine beda to. Dados niki beda cerita, lek jenengan lak njaluk ngapura. Saumpama nek ben boten taghfaro, lek njaluk ngapura jangan nganggo basa saumpama. Lek ngendikan ayang embet aku lek dadi wong wedok mesti kata salah masa kirang cocok senang perengat-perengut caprat-caput metutut kaya celurut apa malah aku dadi wong wedok senenge tantrum nek lagi head datang bulan yo nesune ra karu-karuan mesti jenengan to yo bingung lek ngadepi kula saestu ya Allah aku njaluk ngapura sing tenanan dalem anggen dados tiyang estri nyuwun dipun bimbing kanthi estu dados wedok sing salehah dalem nyuwun pangapunten Bapak Ejat kesambet topo kowe mah biasane nyang nyong aku yo kok saiki dadi dalem aku diwehi ngerti karo mumpuni ben mboten digodha setan lek njaluk ngapura sing gawe ati adem mosok lek njaluk ngapura saumpama aku lek dadi bojone sampean saumpama lek manak wis ping 7 dadi wong kabeh kok apa lek gawe bareng ora krasa orang nganggo saumpama kula dados tiyang estri kathah luput den njaluk ngapura ben mboten taghfaro ben mboten etok nganti jaluk ngapura sae tapi digodha karo setan. Mula kenapa hari ini kula panjang sedaya diajak ngaji sareng-sareng kalian keluarga besar Majelis Ta'lim Riyadhus Shalihin kangge iqamus shalah ngajak ngelingaken nglakoni salat duwe wadah ya duwe isi ya duwe wadah. Lah niki hari ini jam berapa sekarang? Jam berapa? Jam pira? Jam kali ki matane aku ora picek ya Bu sampean ki. Aku nih bener-bener kok nyelentai aduh banget setengah 4 saestu niku sik aku ora percaya karo modele sampean iki saestu tenanan mau niku panci kula minggah nyuwun gas kula persis jam setengah sekawan oh kula minggah jam kali langkung 12 menit lah niki wis jam setengah 4 oh rampungnya jam pinten jam 5 oh mriki salat asar setengah 6 oh modele piyayi Tulus Rejo ngaten dhuwur kasaran asar ke maghriben oh panci kula matur kali ketua panitia ugi Pak Kiai Haji Abdul Latif supados kula minggahi niku gasik mula antuke khatmil Quran niku pun wau nggih lan iki khusus namung kangge pengaosan amargi jujur kemawon sudah beberapa hari memang jarang istirahat sampai wau dalu mohon panitia nyapakan hotel kangge istirahat karena memang dari panggung satu ke panggung yang lain antuk ngaos. Alhamdulillah niki sampai saking mriki kula pindah melih teng Magelang kula ting Mertoyudan tiap dinten kados niku wau pagi wonten ing Buayan cair piye carane ya aja dipalaki mawon to Bu aku wis nyawer karo rebana nyawer karo sound system ya sedekah masa kaya jenengan njaluk duitku ya Allah aku nek kene diamplopi aporane bi aku durung ngerti ya aja di dalem ya aja gratisan Pak wani ngundang ya wani bayar to
guyonan niki ngapunten sangat, jangan dipikir panjenengan sedaya niku kula ngaji kanggo sugih dhewe. Niki aku lo ngaji alhamdulillah saumpama kok ana panitia maringi bisa amplop tak tampani. Gua akan aku sesuk payu rabi, Bu. Yo kan jenengan arep kondangan apa ora? Aku perlu ngundang sampean ki ketara ngentek-ngentekno modele jenengan ki. Guyonan meneh aku lek matur. Maka alhamdulillah hari ini lo senang sangat bingung mana Pak Kiai. Hari ini minggai kasih karena nggih istirahat kangge wektale salat asar ben boten kebiasaan ngeloncok wektale salat asar. Insyaallah dinten menika panase dinten hari ini panase ditanggung bareng-bareng tapi panase hati salahe dhewe-dhewe. Inilah kami keluarga besar Terus Rejo. Tepuk tangan dulu dong kangge panitia yang berjuang begitu luar biasa. Ampun kondurmi klosen ingkang tertib sepindah jaga barang bawaan Anda masing-masing. Yang kedua putane jenengan ya dijagani saleh ngapunten sangat niki sak menten kathah piantun mboten pirsa niki wong ngendi mawon. Dados mugi-mugi kanthi pengajian hari ini khatmil Quran iqamus shalah lan Isra Mi'raj dinten menika andadosan kita dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, pun paringi sehat panjang yuswa, hisika manfaat ingkang barokah, paringi dzurriyyah soleh solihah, Terus Rejo dijauhkan dari wabah musibah, muga sang yuswa kanthi husnul khotimah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ampun kondur ampun jengkaremin sama doa dipun imami kalian Romo Kiai kekerong satam kula santri kalian para masyayikh wonten ing kene Tlata Tulus Rejo menika sumangga. Saking kala matur bandun sangat Bapak Camat kersa membersamai kami beserta Forkom Pincam Kecamatan Grabang, Pandaramil Ibu Kapolsek, Pak Kepala KUA matur bandun sangat ugi Bapak Bin Kantimas Palurah. Terima kasih telah mendukung kami warga besar jamaah Riyadhus Shalihin. Mudah-mudahan sabi doa panjang pulang dengan tidak ada halangan satu apa saged kepanggi mali wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Setelah panjangki pampunten uji kemenapsi bitakumullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.